rambutku keren banget. Siapa ya kayak nawang telepon kok ganteng banget, rambutnya apik tenan. Aduh aku kudu piye ya? Siapa ya iki? Aliando Paudu. Mbok, iki aku, Mbok. Wah, jebulane iki. Kok kowe saiki jadi ganteng tenan ngono? Semermu nganggo apa kuwi? Ya jelas apik kan nganggo Miranda, Mbok. Aku pengen le. Mbok nek si Mbok pengen Miranda iki warnane pirang-pirang, kari milih warna apa? Aku kepengen nganggo pink. Aku mesti ayu banget. Kaya artis Korea. Miranda pancen paling hit. Aku wis kadung cinta, malah digawe sakit. Kowe ngerti. Mbah terus ngenirang viruse. Virus aja nyerah aku. Walah telipun menah le. Sedina telepon kok ping 50. Kangen mesti saking kangene ra iso mulai. Halo le. Halo, Mbok. Lagi ngapa, Mbok? Agak cuci tangan le, manur pemerintah. Sesuk duitnya nek arep ditraper, aja lali tangane disemprot sik. Iki jenenge ngiseni teker teknik srin. Wah, rajin cuci tangan saiki, Cak. Ayo jelas nole. Akan persiapan arep nampa THR-mu. Halo, Mbok. Aku wis duwe duit. Njaluk nomor rekeningmu, Mbok. Aku arep kirim THR. Ade nomor rekening kok le. Duwene rekening listrik. Oh iya, tapi tenang, Mbok. Tetep iso tak kirim nganggo BNI mobile tunai. Iso tak transfer nganggo nomor HP-ne si Mbok. Wis tak kirim, Mbok. Mengko kok jikoke penguk nang ATM BNI ya, ngleboki kode transaksi karo SMS notifikasi. Oke, order pengok. Piye, Mbak? Duitku dikokno le nomore nang kene. THR saka anak mulai nang wis tak jipuk kene njero kene 1 juta. Disimpen kene le, engko ndak kenang virus. Wah, anak lanang janjine ditepati. Ra kaya mantanku kae. Esuk muni O, awan muni B, sore dadi A. Janjane kuwi janji apa golongan darah. Agak mbah-mbah kok ya ditelepon. Tangane teles, HP-ne konslet. Endi jarene telepon kok ora sida. Oh ya wis tinggal masak wae. Lagi kene. Halo le, nang apa le? Mbok, aku tak mulai ya, Mbok ya. Mudik ya. Tasah mulai ae kok le nang kono sik. Agi eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulai? Aku iki kangen banget lho, Mbok. Nak gur kangene mbok tak kirimi foto le. Piye le fotoku ayu ra? Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku wis sehat lho. Aku iki masuk angin kowe ora. Bagas waras ngene kok. Kowe mono cah enom. Awakmu sehat. Ora gampang kena virus. Nah aku wong tuwa iki piye? Kowe mulai malah mbawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Oh alah, iya ding, Mbok. Rasah mulai le, penting duitnya mulai. Nomor ATM ku tak simpen toh. Positif aku ra mulih duwite wae sing tak olehke nang si Mbok. Lah tapi masalahe Mbok
Duitku iki lho. Ibrahim. Dewe kok le. Oh, nggih. Kula anu nongkrong teng mriki mboten napa nggih, Mbah? Ora. Nggih. Isu-isu wis mendung ngene, Mbah. Ah, mendung yo men mendung wis wayahe udan. Lah nggih wayahe udan leres Mbah. Lah yo. Iki kancamu kok ngendi? Ki nganu Australia. Australia. Nggih, luar negeri. Yo luar negeri. Nggih, lagi mulih tahun wingi terus pengen dolan ngene cewek kula jak mriki kan simbah cewek ngeten. Itu wae. Lah tua nak zaman Jokowi, zaman Soeharto kan tesih ayu. Ai cek Lah iya, Ayu. cek ayu lho. Simbah mantane ya akeh kok. oke no. Anu mantan jenengan pinten, Mbak? Paling-paling mung 10. Walah, mantane 10, Tro. Kuwi wae pokoke nek aku ora salah ngejak kowe rene iki ora salah. Lah ngene iki tetep ora gabut lho. Mantan garangan wapi. Walah, kuwi kok. Wah, Karawati. Lho nek aku iso tegar bakoh ora ringkih ngene iki ya mergo diajari simbah ke zaman cilik nganti saene aku makane saiki bakoh urip kuwi ya semangat terus lho nek masalah percintaan ki ora. Piye nek ra semangat? Lah nggih, Mbah. Dijaluk ki ngen semangat. Semangat pokoknya tegar, tetap semangat karo semaput. Aja semaput. Oh, semaput. Lah nggih, Mbah. Saiki mumpung nang gone Simbah, kowe arep curhat apa? Lawan masalah percintaan wis kowe Simbah top. Aku ya anu ngengi di WA pacarku. Waduh, dua pacare, Mbah. Dikon pacare, Di WA, di telepon, BPA, di telepon. di telepon. Nggih, di telepon pacare. Terus piye? Yang kowe kaya anu to G30 SPKI. Ayo terus maksudnya apa aku? Lah maksudnya apa? PKI barang? Cintamu penuh pengkhianatan. Oh. Terus kowe meneng ae. Yo tak balesi meneh. Lah daripada kowe yang cintamu kaya KFC ya ngono. Pembalesi meneh bojomu. Maksudnya tak balesi meneh. Lah kaya KFC cabangnya upah. Kumanu cuk. Piye? Berharap semoga hujan ini segera reda. Lah apa? Biar tidak terlalu menggoreskan luka. Goreskan luka ya, Mbah. Penggarasan rusak. Acur, acur. Rusak to Hancur. Kok kowe kenge kaya ndek pacar to le? Nggih, Mbah. Asline nggih kula nggih pun gadah pacar. Mong terus ya ngono kuwi. Dhek karo liyane. Ngono liyane. Heeh. Waduh, manarper tak sama no. Lah terus Wis gawe barper ditinggal lunga. Mantanku ali anduk entuk gobetan anyar. Pendadak pusing aku tuh. Walantan Roder pengok tukokno mental dragon. Kok ora nyaut tantanane apa kurang dhuwur ya? Pengok merapat. Oh, turu iki paling. Ya wis tuku dhewe. Waduh, jengkelit. Duh, jikukno mento jargon. Duwite nang bagasi. Oh, nggih, Mbak. Wah, wangine seger. Ra
Lagone anget, ora pliket, ra kaya tresnane dheki. Le gampang mengker.